Watak mana tinggal mulai itu bahaya. Bahaya ini tinggal sedelok kowe serono. Mulai ngomongi ngomongi buat penting buat mentok. Lah nek wis mulai karepe ngono. Yo mbong iki lho pancen digondol mulai. Ya terus piye aja. Ya mulai dhek karo sapa? Wong mau rene yo kuncian wong telu. Orang enak, tanduran di luar yang kabel lah di Banyoni. Tinggal ratus ke air. Loh, kita lor itu kok masih kertemih juga, Raja. Mancing lah tapi pancing siji segonde karpe mobil. Dulu kiding piye kok iso perantau rasa. Jakarta keras men. Dulu saiki gua tak ceritani. Mosok cerita yo nang kene pinggir kali yo ngopi ngopi ya men. Yo aku ngopi ngopi bae. Yo lumayan yo masuk wae. Aku yo kangen cah-cah.
apa montore? Lah wong endi iki golekane? Lah iki jam piro? Jam ning wis tengah. Cicit iki kapan iki cicit iki? Nonton-nonton dhewe. Tak kerene. Lho, ket golek iki karo ati mulai. Yo paling ora apa aku iki yasine jo salat. Lah iku mlaku besar sarung iku. Singo, mantep mlaku rono iku. Ubar nyunati wong. Nopo? Anjen panik ngono, Mut. Iya, ora ngono. Wah, idulan ra ra wektu. Pantat. Ya mene gole kok tak biaya. Iki panu. Woi. Dios. Urup-urup ora ada mulih malah jago ngene. Kowe sampe dadi opo? Santai, Bro. Wong agek ya mene wong salat ya wis ana sing salatno. Adan ya wis ana sing adani. Lah kurang opo? Santai, di kalemnya. Kalem-kalem piye? Ayo ya mulih. Waplek digawe kripik. Saya tuwek marah saya apik. Ayo ya do mulih tak ndadi omah. Wedius. Oh, alah diomongi kok malah ngono. Paman sing diwalak ngono. Iku mbok kena apa? Kurang kelon mbok piye iku? Kok aku lak gendioti langsung kok. Malem budo. Ya mau bareng sapa ro? Ayo nek dibalik sisan. Dewe aku. Ayo balik. Ayo bareng sisan. Bareng aku yo. Ayo. Ayo. Trip. Singo, singo. Ada kuke? Jauh deh. Gua kuke jual lagi ngopi yo. Ya. Ngumpul ngumpul, pengira tak ketemu. Ya perasaan. Yang. Wajar yo ngopi. Iya, terus magrib. Dah ayo start ini. Saya tak suka dikit.